ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة inna fi zalika la ayati li qaumin yatafakkarun wa qala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam annika khus sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni sadaqallahu alazim sadaqa rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam sallam kula nuun dumatengar sanipun para po, sepuh-sepuh pinisepuh ingkang pantes binetenan Para alim ulama, asatidhat-asatidhah ingkang pantes katak dimi, para tamu sindahan kakung soputri putri ingkang satuhu luhuring budi. Kepareng semolatur sawetawis minangka kula ingkang kadhawanan tening kanggeng Hamangkukati supados sang acara wontenipun lampah tata cara tasyakuran walimatul urus wonten ing injing menika. Ananging sak derengipun keparenga panjenengan kula dherekaken dalah kula nderek ngunjukaken ra syukur wonten ngarasani pun pangeran ingkang maha naso ngiwit saking sih wilasanipun ing sampun kepareng romentah dumateng panjenengan kula sedaya kacihna wonten ing jenjing menika menjen kula saget makempal wonten ing wisma pahargian manggih kawulujengan karaharjan insyaallah tebih ing sambeh kala Sholawat salam ugi mugi tansah tumanduk wonten ngarsa dalem Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasalam dumateng kula sahabat-sahabatipun tabi'in tabi'ut utabiin ugi dumateng para penderekipun ingkang tansah istiqomah anggenipun nglajengaken perjuanganipun Rasul ngantos benjing ing akhir zaman. Para tamu sineda lan kakung putri Ing rikal menika Bapak Haji Jikan kalian Ibu Suprihatin. Netepi Darmenang Aspuh Margiyo Sutohamiwoh Siwi ndaupaken putra pawisiringipun Rara Ayu Nur Agustiningse ing sampun kepareng kajatu dening Bagus Trijoko Hangoro putra tetilaranipun almarhum Bapak Tarsono kalian almarhumah Ibu Sarwo menggah urut ron Senning tatacara binuka lumebetipun penganten sekalian kaommbiong dening para-para ingkang bepisanan salajengipun ugi mangki kas sambet kalian atur pambagar Jawa lujeng katutup kalian Pandua Megadan menggah urut ron Senning tatacara Pahargian parasaja wonten ing injing menika Ambok pilih. maneh sampun sami keta monggo-monggo pepanggihan ing kalangan menika Binuko kanthi waosan basmalah bismillahirrahmanirrahim salajengipun dumateng Bapak Heri Ekaantos Sarjana Hukum sekalian keparenga handi penganten sarimbit lumebet wonten ing inggih menika dampere nenggo ini kalau menika Kaomyong dening para-poroingkan sami bebesanan lume betipun penganten sekalian binarung ungeling musik sangking katang-katang adita musik kasuga akan